Anak polah biyung kepradah. Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 12 Februari taun 2026. Kapetik saka Injil Markus bab 7 ayat 24 tekan ayat 30. Aku isih nyimpen sawijining gambar kang banget neng semaki. Sawijining ibu nggendhong anake lanang nyabrang sawijining kali kang jerone sak dengkul sarta iline banter. Dene ing latar belakang gambar katon kretek kang dadal merga banjir lahar Semeru. Nitik pangganggone si anak kang nganggo seragam abang putih. Si biyung mau kupiyung ngeterake anake kang isih kelas 1 SD menyang papan pasinaon utawa sekolahan. Demi anake bisa pinter, si biyung ora wegah nyemplung bebaya. Ndak bayangake rikala tekan satengahing kali, ujug-ujug ketrajang banjir, apa ora tiwas si biyung lan anake. Katresnane biyung pancen ora bisa winales nganggo apa wae. Tresna asihe biyung mono pindha srengenge kang nyunari jagat. Marga saking tresnane si biyung rila tumindak apa wae lan kacelathu apa wae amrih mulyane si anak. Kepara ora sethithik biyung kang kudu ngurbanake nyawa amrih anak tintresnane slamet lan sempulur uripe. Kahanan saemper uga dumadi ing waosan dina iki. Kacaritakake ana sawijining biyung saka bangsa Siro-Fenisia marak Gusti Yesus. Wanita mau kepradah awit anak wadone kang polah kang slupan demit. Karo sujud sungkem, si biyung nyuwun supaya Gusti Yesus kersa nundung demit kang ngangslupi anake. Nadyan satemene migunakake basa kang lumrah lan alus, nanging paring wangsulan dalem Gusti rinasa banget ing atos lan nocok. Anak-anake dhewe kudu wareg dhisik, sebab ora lumrah wong ngelongi cadhonge anake dienggo makani asu. Asu, yo tembung asu. Pancen wong Yahudi banget ora ngajeni wong-wong sak njaban bangsane alias bangsa kafir saengga nganti kapadhakake karo asu. Nadyan mengkono, si ibu pancen darbe pribadi ngedapi-dapi. Dheweke ora lara ati katepakake karo asu. Kepara kanthi nepakake diri minangka asu kang paribasane amung ngenteni rontokane si bendoro, dheweke malah atur wangsulan mengkini. Inggih kemawon Gusti, awit segawon wau ugi nedha rontokaning lari-lari ing ngandhap meja. Gusti Yesus banget gumun karo banget andhap asor lan kategohane iman kapitayane si wanita Siro Venesia iku. Mula Gusti banjur ngendika, "Marga kowe matur mengkene iki, wis mundura, setane wis lunga saka anakmu." Nadyan tanpa jaminan sawijining tandha apa-apa, si biyung banget percaya. Temenan, ketuk omah si biyung nemoni anake sing lagi turu ana amben. Dene setane wis minggat saka bocah mau. Marga pangorbanane si biyung kang ngasorake diri sak derajat karo asu, si bocah waras. Para tresna pelem kinasih saka wawasan dina iki bisa kadudut telung piwulang wigati. Sepisan, ing diri biyung Siro Venesia satemene awake dhewe sumurup Sri Yesus piyambak kang demi kaslametane manungsa kinasihe ikhlas ngasorake diri. Ing pungkasan sugenge panjenengane uga kadadekake pangewan-ewan dening para panggedhe bangsa Yahudi. Kapindho, pangeram-ram dalem tansaya nandhesake kuwasa dalem kang ngungguli apa wae kalbu ngatasi rangkah lan kukuban. Katelu, sikap andhap asor pranyata banget piguna kanggo nggayuh berkah kaslametan, mbuh kanggo diri pribadi, mbuh kanggo wong liya. Mula nggegulang sikap andhap asor kang manut pawawasku tansaya ora gampang iki, banget ing piguna jroning urip kita. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.